Sholawat ayo sholawat wong malaikat wae kepingin nikmat ayo sholawat kepingin sehat ayo sholawat pingin syafaat ayo sholawat kepingin ayem ayo sholawat kepingin adem ayo sholawat kepingin tentrem ayo sholawat sinden mendel orjen meneng khusus jamaah sing rawuh sareng-sareng monggo nggih sholawat wong Gusti Allah wae sholawat wong malaikat wae NKRI sholawat bertobat tepuk tangan semuanya hebat luar biasa luar biasa wah ngeten iki lho jenenge wong ngalap berkah niku mboten kados dalu punika nggih betake panjenengan lan kula netepi darmane budaya wong sebagai seorang seniman ning aja adoh-adoh karo kiai aja adoh-adoh karo alim ulama betul dadi seniman kudu sing cedhak karo kiai ben ora lali karo dalane ben ora lali karo kewajibane betul wah hebat luar biasa mapan wonten pondok pundi to menika nggih menika wau wonten ing pondok Nurul Islah Nurul Islah sampeane apalane meng pondok Darul Nikmat tok ae kok iso lho pondok niki lho Nurul Islah niki lho Nurul menika cahaya Islah menika tegese rukun dadi cahaya kerukunan dalu punika rawuh sedaya para jamaah mung kepengin gayuh kerukunan keselamatan slamet donya lan akhirat Allahumma amin nah luar biasa luar biasa remen sanget kula nggih nyawang sinden-sindene wis padha ngagem peh kok iso kaya duren kok iso duren iki lho dibrongsongi ndase biasane ora ngene terus macak ngene iki ya wah luar biasa sanget biasane semangate luar biasa nggih bengi niki wau nganu mergo ketutup saka jilbab nggih tapi mboten dados menapa nyatane sing kepareng rawuh salam sungkem takdim bekti hormat dumateng sedaya para alim ulama para kiai ingkang kepareng rawuh para gus bunyai sedayanipun para santri ingkang luar biasa saestu wah kula yakin dan kula percaya budaya seni wayang kulit tidak akan hilang dari bumi Nusantara mergo nek wis para Nusantara niku saka tembung NU santri dan rakyat wis manunggal dadi siji insyaallah negara Indonesia dados negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma amin hebat luar biasa NU santri rakyat dadi siji manunggal Nusantara wis ora mungkin diogak-ogak ora mungkin dipecah belah mergo NKRI menika harga mati wah seneng kula saiki kene ya lho kiai kampung rene aku iki pesenan iki pesenan sinten Pak Kiai Gus Hari pesen niki kon nggawa rencana ajeng ditumbas pripun to Gus Hari kok Gus Hari nggih niki kon mesene Mas Mondol kon ngejak nek pentas rencana arep ditumbas arep go apa go cetik geni lho raiku kaya rencek no piye kok. Lah wong ya sing sabar iki ning gone pondok pesantren suwan para kiai, para gus-gus alim ulama, enek tetembungan ke innallaha ma'as